sebab kakean dosa. Mulane Allah pesen wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Awakmu kudu cepet nang ngresiki dosamu. Rata-rata menungso niku seneng gedhekno apike tapi gak patek seneng ngresiki dosane. Nah ngeten niki bakal susah terus. Kangelan menikmati ibadah. Sama nyetir mobil, kaca mobil kok reget, ganggu pandangan. Niki kok sampean terus no, sampean niku bakal terganggu sepanjang jalan. Sampean muduna sekedap kotoran nanti resiki, engko nek koncone bening tumpakno enak sepanjang jalan. Saman niki umpama contoh mawon nggih. Saman kok ngrasani wong umpama. Ngoten niku ati saman langsung peteng. Pengen salat khusuk dikhusuk-khusukno nggih mboten saged. Mergo ati peteng. Ruangan niku nek peteng senajan mripate melek tetep mboten ketingal. Mendelik tetep mboten ketingal mergo peteng. Nah nek kepengin nang Padang metuk wonge njaluk sepuro nang diselesekno ngene wae njaluk sepuro kok disepuro mangke Padang malih. Kula tanglet dateng jenengan salate sapa sing paling khusuk sak donya? Salat sing paling khusuk iku salate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi kok nate wonten kasus Kanjeng Nabi itu nanti ngimami jamaah sujute lewami sampai sahabat ono sing mikir kok suwi badhe jamaah tangklet Kanjeng Nabi sujute kok lami napa sujud model anyar ora nah kok lami gak koyo biasane. Iya aku sujud suwe gak wani ngadeg sebab gegerku ditunggangi putuku numpak gegerku aku rawane ngadeg kok nek ngadeg putuku tiba tak enteni sak mudune bareng putuku mudun aku ngadeg lho. Nabi iki gak khusuk iki ketara mikir putu mboten. Kanjeng Nabi tetep super khusuk. Mergi napa? Manahe Kanjeng Nabi bersih, sehat. Meripat, atiku koyok meripat. Meripat iku nek sehat, bersih, senajan ketinggalane tolah-toleh, isek ngerti dalan. Meripat iku nek jibrat linet, mendelik ra ketok dalan. Mulane ana wong salat iki gayane biasa, tapi sambung kali Allah. Ana salat iku sampai mengkelung, ngerti nggih mengkelung. Dingkluk, tapi gak sambung. Mergo atine kurang bersih. Dekne mentingno mengkelunge, gak mentingno. Sampeyan ngrungokno iki ngene. Ayo wis. Mentingno bungkuk-bungkuke gak mentingno resike ati. Mulane Allah pesen nang kula sampean awakmu nek pengen nang cepet dadi wong apik resikana dosamu. Nang kelemahane menungso niku seneng gedhekno apike. Gak patek seneng ngresiki dosane. Sama nate nyambut damel carane gak tepak rezekine haram iki nang selesaino iki dhuwit sapa nanti balik aja mok terusno olehmu ibadah mok gedhek-gedhekno nek iki durung sampean selesaino mboten hasil. Paham nggih maksud kula ngene? Asik kuat ngrungokno. Nah niki nomor setunggal. Nomor kalih, lapo Allah kok perintah kula sampean kudu segera ngresiki dosa. Nggih. Kula sampean kan rata-rata do pengen mlebu swarga. Nggih to?
Semoga-moga keturutan. Lah sampean nek isih duwe rencana pengen mlebu swarga niku nomor setunggal matine kudu nggawa iman. Husnul khotimah, mati nggawa iman. Niki setunggal. Nomor kalih aja sampai katutan dosa. Wong mati senajan gawa iman tapi sik ana dosa durung diselesekno niku mangke tubuhe niku membusuk ten akhirat. Baune mboten weco sampai yu'zi man haulahu. Galjifah yu'zi man haulahu. Koyok batang buasin sampai ngganggu wong kiwa tengene. Mulane ra oleh mlebu swarga mundak ngerusak suasana swarga. Dadi ambune kudu dilangi. Lah cuma ambune dosa niku disabun ora ilang, disikat ora ilang, dikum ora ilang. Ilang iku ning gak diobong. Mulane Allah sampun ndamel alat kanggo ngobong ambune dosa niku jenenge neraka. Niku sampun dados neraka niku. Wong mukmin dilebokno neraka niku asline mboten disiksa mboten, namung diilangi ambune sing gak enak. Tapi ya luwara wong diobong kok. Saman pek menapa pengen rasane diobong nggih saged mangke badhe ngaji niki nang wangsul terus nyumet kompor, ngene kompore makan apik nah saman lungguhi. Sak menit nang aja katokan. Lho nek neraka iku ora katokan. Ndah nelo rone mlane Allah pesen awakmu ra kuat nek neraka nang resi ana dosamu ngoten. Sakjane Allah nggih mboten tega ana wong wis gelem sadat terus gelem salat lak wis apik lho kok isih dilebokno neraka. Tapi iki nek gak nang cepet dilebokno neraka gak roh rasane swarga mulane dilebokno neraka dicepetno cek nang roh rasane swarga. Allah sampun maringi contoh kathah barang niku ambune gak enak amis bareng digoreng malah sedep wonten apa mboten napa Bu ulam nggih ambune wamis malah iwak amis ngoten niku diumbah ya isih amis disabun ya isih amis disampu ya isih amis disemprot lenga wangi ya isih amis bareng digoreng malah sedep. Lah wong mukmin sing katutan dosa ambune gak enak nek pengen sedep kudu digoreng nang wajane jenenge neraka ya to digoreng diwolak-walik engko nek metu sedepe terus dientas ngoten. Nah sampean gak usah khawatir Pak engko nang kegosongen mboten malaikat wis kulino wis ngerti carane goreng sing sedengah. Bu, jadi wong mukmin dilebokno neraka ini asline kawelasane Allah. Contoh nggih, jenengan gak ada anak nakal, wis sampean kandhani nak, aja dulinan nduk kono nak, nduk kono ku akeh rine, akeh kaca pecah nak nduk kono. Tibake anake sampean kok isih dulinan nduk kono kenek ri tenan, sikile abuh bunder sak semongko. Sama ningali anak ngoten nggih bingung. Iki tak sudet ndane lorone wong kesenggole jerit. Terus tak mbaro kapan? Sehate. Nah nek wong tua seneng nang anak kira-kira dimbaro sak bosoke napa disudet? Ya disudet ya berok ya wis ya disudet cek nang waras. Lah wong mukmin dilebokno neraka ya jerit borok-borok. Mulane Allah mboten kersa goreng dhewe ra mentolo. Ngengken malaikat. Malaikat gorengno berok-berok. Terus malaikat sing goreng ya borok-berok jare malaikat sepurane dhek iki dudu karepku dhewe. Iki kongkonan. Mulane Allah dawuh in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Awakmu nglakoni apik iku sing seneng awakmu dhewe. Awakmu nglakoni maksiat iku sing lara awakmu dhewe.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Niki